sintentian lintang dalan krono ngaji ilmu pangeran Gusti Allah gampang no dalan melbet suwarga sarono aman annabi dzakal malih qauluhu qaulun sahih wal qur'an syai'un fasih alladhi unzil alaik sinten amal gakno ilmune gak diterima ing pangerane amal ditolak gakno gawe kangelan nganggur arane annabi sallu wonten mayit kalungan ula sebab salai ora kerasa mayit salah telung perkara siji sholat jamaah rodo kapekoh saking repote ngurusi donya sholat jamaah gak dikatekno annabi sallu jangan lupa untuk tinggalkan komentar Anda dan klik like kalau Anda suka.
silakan share dan bagikan ke teman-teman Anda. Untuk penanganan gratis silakan klik subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.